Kabudayaane luhure kabudayan junjung derajat bangsane eling eling kudu eling bebasan wae ngaren mesti kudu bangetan ano ya nek gak lilir pilihan komripan biru pamriyan mereng sulista enggang marane yen katone sing atiku besok merasa nono alia ser sapa iki? Edu. Lagi katakan keju. Mangayuban dia menipun Bapak PJ, ugi sedaya menipun Bapak perangkat. Jangan dibekali nun sewu jengkar saking sasana palenggahan.
lumampah wonten adicara langan beksan mangibagi pagelaran hangregaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas dadi ing siang menika. Mila katuraken monggo ingkang sampun katuran sampur tumuju wonten sasana adicara langan beksan. Nirikaken pagelaran sedekah bumi Mojowangi Mojorejo setunggal tanes pindah kelampahan dipunwontenaken pagelaran adicara langan beksa nderekaken. Iki geser-geser ngiri. Nah, iki katuraken tombokipun 3 doso biasa kalih gending 3 doso Rp1.000 kalih gending sembah nuwun. Upama ngerate saji sesuarane basa nawala ya mas ya mas arane basa nawala. Kapan mung tansah tak enteni ake wis kebacut tresno ya nang siramu singkatan ana mata yen pengira bisa turun bayanganmu wis klebu pikiranku kaya ngene rasane nonton sakangan pengen weruh dhewe apa bisa aku nyanding diramu ngomong nyanding wae ya duwong ayo kan dadi peabojanku tulung ana rasa kangen ning atiku kanggo asem manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen siramu kang mas wis gelem
dados luar marati yen waro asame akeh priya bingung atine bingung marga wuyung lancar maipin tansa awe-awe sapa wong iki sing ora kesengsem yen disawang mong mesem aja jangan asem najan kepecot aja nganti kebacot mulane ndang padha eling adune mas wong ayu lah jarak maibet aku mau terong alir abang sira sing tak ada lumut perahu layar. Wes pokoknya ada lumut numpak perahu nang kali udan-udan. Ada lumut perahu layar. Tak genang. Cing, tetap kelar panjenengan Bapak Kaur sing duwe gawe ya. Pak Kaur Mojopangi. Nggih kalian Pak RT. Aduh deh, ademe. Adem-adem yo njuk pangku kok. Seger paling. Biang kula boten purun jane penting abang sik yung biang kula boten mudhan peting kuning sisane bakul opering lah kuning sik peting kuning nek pengitik disanding kok urang more gak apa-apa yuk diwalek enak kok yuk udan-udanan apa yuk nah ayo atuh cik tobat yang piyong kula badhe mudhun penting abang mari tak jak gawe diang penting abang saiki ngeloso nek pinggire mbayang Yo
Yuk masih bersama New Margolaras Heri Wijaya Sound System Multimedia Shooting Salma hadir akan suasana Mojopahit bergoyang di Mojorejo Mojopahit. Yuk yuk sos moga Pak rame-rame mlebu Mojopahit rebut ngarep samaryen kala dhisik hanubroka bentos-bentos tabrakan padha-padha kanca selak weruh tandake sing ayu-ayu samea nggawa rasa hamembui gurih manis. Iki kataraken monggo dumateng Sagung bareng kae sampun katoran sampur diaraken pagelaran Bapak Hati Coro Langan bersama Mojopahit sedekah bumi. Yang ada mengalih nun sewu lagi. Sengkar saking sasana pananggalan lumampah wonten sasana Hati Coro Langan basa diaraken pagelaran. Etot ca. Cikicik. Cikiwir. Rame-rame mlebu tayub rebut ngarep samaryen kala dhisik hanubroka bentos-bentos dik tabrakan padha-padha kanca selak weruh tandake sing wayu-wayu samea nggawa rasa ambui gurih manis. Ya 30.000 rupiah kalih gending dan sewu inggih kang dereng pisampur pinarak riyin Pak nggih nggene mboten muat. Iki 10 Kita gelar banjur Mama Kiki sing duwe kafe Depot Kopi ya. Mama Kiki Ki Bayati Coar Cair ese Bayati Ceplo Pak Pina atuh deh Kelapa kang masih muda
sekiton adi dasar Pancasila. Kudu eling pinikan tunggal ika warna suku bangsa kemo lan budaya kabeh kudu bisa manunggal kesan kerane disak dosa kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen ta weruh sliramu jejer dhewekne andung tresno ngembar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya Wis milya tresno aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone ya dadi bojoku to Kang Mas kula bali apik dadane rasa ya ampun rasa tresno ora bisa dijaga wis milya tresnaku apa dheweke wis milya
jatume yen kino daka bakjan nyailing ana ing burine iku turu karoan kalam dunya waking sirep sabar lan anane marawaka ditresnane kudu sekiler kemati ayo kanca sing prayitna marang samubarang najan katon prasaja ing yaktine iku turu karuan brebet cilik kudu dititik ing jaba jarone wakat piye kudu tepen marang semendake Oke, sembah nuwun kembali atur kunjuk penghormatan sampun salajengipun lumampah minangkani pripun Bapak Kaur katuraken kunjuk pripun Pak Mul priya kembali sembah nuwun rawuhipun lumampah dicara langan beksan suka parisuka lenggah langkung mriki empi adicara sampur penghormatan iki bagi wekdal lampahipun sampur New Margo Laras yuk ceko jos yuk amin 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 jamu ning kutha Kediri asuwe lan nate ketemu Pak Mul ana ing Jopan suwe ora jamu godhonge tela asuwe lan nate ketemu pisan ning Mojopake Mojorejo atukokno jajan opo wae nek ra roti aluwung walo ditakokno prawan rondo ngendi wae nek ora sing telu iki aku yo emoh suwe dek ora jamu kodhong menirat suwe ra nanti ketemu pisan lah kok dadi pikiran jos
bersama New Margo Laras numpak perahu layar. Yo, hey, hey. Ayo katuraken kujupipun makmul. Sagung parlenggah ingkang sampun katoran campur bagi lemah hati karangan baksan syuka pansyuka. Dari Bali. Iki terken monggo ingkang sampun katoran sampur kasun monggo temu jawatan Sasana Langan. Ayo Pak Sela. Ya ya ya. Pak Sela. Ya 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 ya. Yo kanca ing dhisik gembira. Pine Pak Sela. Alera pelerap banyune segara. Angleyak numpak prau layar ing dina Minggu akeh pariwisata alon-alon praune wis nengah piyak piyu piyak banyu pinelah ora jemu-jemu karo mesem guyu rasa longkra lesu kakang gawe dik jebu wis sore weteng kalopo katon awe awe abrayogane becik do bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe just jaya ya geser mriki mboten napa. Bos dari Bali ngersakne. Tapi kendangnya gejol mawon nggih, aja alus. J. Gede kula terjemahan Mas Minut Aminuddin kagungan Balong Panggang Gresik Jawa Timur PLN Minut. Oke, betul terjemahan Mas Omek iki wonten Malaysia amat penonton. Pak Sela sing dijopani aja lali saking kopine Mama Kiki. Suasana
pojok pedot. Pojok pedot. Oke, Mas. Ya ampun. Aduh, Mas. Cik, loro, Cik. Pereh. Cak apa kae nggih? Pak Sobi Sugijan. Ki wonten Lemabang, asal Lemabang Imbang. Pak Nopi Sugijan wonten asal Lemabang Imbang Lamongan. Udan Pak Nopi, coba udan. Wiwit biyen nganti saiki waduh kutha Jombang saya manganani kang bos kondang sak jabane negeri ringin contong tengah dalan kata Nasri domer seni indah Jombang saiki warung pojok kebon raja tinggal janji klinak klinuk katane sing suka kopi panci nyoto warung pojok tambane ati Panjang otong warung pojok kebon raja saben dina ayo padha midhangetno beritane bapak para praja nyata kagum warga sing ana desa migunani kanggone sedulur tani rabuk pupuk emes obati nganani kabeh mau perjuangane bapak bapakni nyata kanggo warga sing ana desa dudu watu yen cilik arane pasir pasir watu kembang kali ana ing pinggir iya lagi ketemu aku kok langsung ya naksir ampun kelijunan kaya kelangan pikir Metelapo iku arane galuku adi sigari timara dadi pitu saben dina aku ra bisa turu Aduh, Cik. kelecutan ning ra ana wektu areng-areng bakar gedang nggo geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang raja sak bundel timbang codot timbang ulung aluwung kulune pecot Godhong sawi enake ora apa-apa yo po ati iki estunipun kanggo rika gedang raja satunggal diperinteli gak percaya belan dadaku iki aduh tuatu yang cilik arane pasir watu kembang kali ana ing
ngomong ra ngono waktu arep-arep bakar kenjangan kok kening sampai kuru awakku iki mikiring gedang roco satu nodong dikawa moco pangi timbang urung wong nang moco pangi godang sawina ing ora pakon atuh je tapi gestunipun kang gorengko gedang raja satu doti mereteli gak percaya belanda Mas Wadi kuwi tobat pun dodo mek kon bedel iki lho